ngene. Suluke ngene. Lho. Dak ana omah kobong dadi donya. Dak ana omah kobong dadi donya. Mbok. Oh sawunggaling. Keajaibane ana kene iki lho ya. Gonge mung wiwitan karo pungkasan. Tak kong kuk ning ning nang nang kembule siji nglimo dititir terus ngracak-racak kembule bentet. Ora ngono cangkemmu iki ora kesel. Golek pangan kok kesel iki kepiye bocah ya, Pak? Lah ngajak kok Semarang kan kene iki ndremimil jan. Anggere meneng wae sida ngebis dhewe ngono. Gong, aja kelantur-lantur lakon iki dawa. Ngono ta. Lakone dawa. Malien melok iki ya nuruti pundutan. Lakune Ndara Gendreh iki kok dadi mbarengi meh Raina lho. Ora ketang ya buka celuk. dinderke men sikile ora tak donke kok. Monggo medhani Raden Tanandaya Kiriting Wipatsuh Cisnu Pandhu Putra Indratana
ya sang Puntadi. Satrio bagus tanpa cacat buaya teda. Pangawak tirta dedepi deksa. Lamun para Jawa tanggung suka asih marang Risang Dananjaya. Sinungga para brahmana kineringan sasamining Narendra. Ya eling reh kaprawirane lamun manudya katarik ing reh bagusane. Nalika semana samya sesingon Kusuma Memba Sudra Switeng Negari Kota pinaringan pakaryan lalados busana kang narwa kentana dening Sang Nata Sri Nuga pinangan kekasih Sang Gendreh Kemasan dangu-dangu saya ngalila sanata sining mobil iki sanyatane Satria Pandhawa. Menurut Sang Nata kapundhut kepisanan putra Risang Dananjaya Sang Abimanyu Daup lan Detari para wis kademenengake Narendra Muda adulung Prabu Anamwira Kana. Nanging singkeling penggalih Risang Dananjaya dene katonana titik-titik tata krama kuwi butinipun dhateng para sepuh Risang Abimanyu. Anggung-anggung diri dupe wis pinartaya dening Narendra Gongwirata. Kinarya anyelimpur sungkawaning driya Risang Gendreh Kemasan manding wonangan kirepat katatur dadya kanggek lampahe. Mula-mula kang meninging tirta-riap-riap dirumaya-maya kek. Mino-mino kang sasana ing kono kasating pakas para kanthi kaya Kartika sih pernah. Dadya kang tindaknya Risang Gendreh Kemasan ngawe sang Patno kawan. Sababe tiloro kadang pepoyan manjing wana sarangjeng tata suci iki ajeng tindak endi Ndara Semar kula Ndara mar-mane mlebu ngajak kowe besar sedak om sapaku memperhatikan akitmu to dak mari Semar akit pundi Ndara oleh murimbes kuwi Mar obat nyamur Semar
Mentok Bagong kowe dudu penet ya. Ono pakne kleru jegong jeleke. Pawrana kang nilakon kasake dharma. Kuwi senengake nengake narira. Prabu Namwira patrang Negawirata jebul ngurangi sungkeme Makorden. Para lapin dukira panitih kapranggun pebunden sangka nanging katingal gembelum kane bocah ingkang mangku kenaya apa Kang niki pripun lha kok jebul ngaten Mitra mula rasjane atiku yen durung slimur nggo nandhang swara tumuli bali marang kowe sak anak padha ngolaku Kakang inggih nggih nala Bagong aja adoh ndaramu mung naring landean sono pontoyo ngayomi kowe bedole ya iya ya kok kropo wis jenare malengeng kang kawira marang Angin yo perpoler prakamu ora malian odora perso restor Namwira Trirada yo tindak nyori kemasan sak tengahing wana gringan Solo tepan Baudi nyewa bayaning matan kirang durga mener buron won warangan tenas acak lumayan nepi bisa teko mangkono tapi batur yo bisa ngau katitik sakaning saeng katon kadu masih trengsu sing maeng atopo tulana aja kakepok senapi tak wayangan paketan po dadi sak rupa ketakon sinapun sinekaronan kentos kang mawasa ana parisaning Denaka negara Mandarsa sumambu kating katon saronteng mamyon saking grumbul pen pating swarane